Videoku kualitas piro iki buruk iki. Jadi begitu teman-teman semua, untuk update perkembangan babone iki, babone sing tak konten guys, saiki mana loro. Ini sementara sih tak kayak ning isor. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Kun Channel. Bahas tentang kambing Sawarado Super. Iya. Lihat perkembangan update kambing babon sing meteng ae. Saiki wis melahirkan. Tadi malam sudah melahirkan pukul kurang luwih 11-an. Ini mambengi jam 11-an iki mana iku. Duse mana? Loro anake 2 tapi betina semua. 2 ini betina semua, tidak ada yang jantan. Tetap disyukuri walaupun betina. Di sing satu warnanya suka babone iki setengah abang, sitoke kepala merah, badan putih, silit coklat. Coklat. Silite abang silite. Ayo. Aku ngunten karo ngantuk-ngantuk. Sorry bos. Sorry ngantuk-ngantuk. Mergo yo mambing iki melek to tah loro iki. Nganu iki. Aduh sih ben gelem ngombe, tak ombekne terus. Gendang waras wiris. Tah loro dadi rada ngantuk jamine malian. Bos. Masih kata ombekne tapi sik pedhen jerumi. Gen jerum sik lah. Warak lah ketok ya. Ngantuk. Aku ya ngantuk. Waduh. Nah, ini untuk pangsungane ngene iki. Siji ngene iki. Nang luwih siji jenis meh padha iki. Oke. Tak flash ya ben. Ketok padang. Kuping ngene iki. Ciu. Kuping babone lengket-lengket ngene iki lho. Koploane. Kita bos. Lagi santai kawan. Dia ngene iki lah. Penasehat tak omong nih. Bingung. Iki tengi gawedi ya sian. Senajan wis belah anak orang. Videoku kualitas piro iki buruk iki. Jadi begitu teman-teman semua, untuk update perkembangan babone iki, babone sing tak konten guys, saiki mana loro. Ini sementara sih tak kayak ning isor, paling sedina 2 dina lah. Engko bare tak unggah ning dhuwur ya gladakan deh. Dikadakan di bawah ini banyak kuman yang berkeliaran. Nah, jadi rutenya seperti biasa. Kalau baru beranak itu diusahakan langsung diombek nih babone. Jadi mambengis langsung tak paksa tak ombek nih babone ben ngombe kolestrum ngowo jenenge lali ya Allah. Gendang sehat. Jadi mambengis playon tak live, aku mami nge-live. Cemple playon, kas playon, iso playon. Cepet dadi lek ngombe kolestrum iki cepet. Cemple cepet. Waras wiris cepet. Ini apa yang ngeden nih? Lho. Apa iki? Ada ngeden. Ngising apa nyawa? Tindang sehat. Cemplene mambeng yus. Ngatek playon lokam laku ngono ya anu mambeng yusan.
ora lemes piye-piye nek diombekne ngono kuwi. Jadi pada teman-teman semua itu kalau wedhus wadah iku langsung diombekne babone. Dipaksa ditekne. Dipaksa ngombe. Biasanya langsung gelem ngombe sih. Pokoknya ora ketang sithik diombekne. Bendang cepet. Etes. Waras, sehat. Walafiat. Nah, iyan ngene ndang cepet sehat walafiat. Ngantuk ibu babone gitu ya. Ambing iso wengi ra turu kita ibu ya. Aku turu kok ngantuk banget, Bos. Tinggal turu lah. Mungkin untuk update perkembangan babon jerabang merah ini itu saja. Nanti kalau ada perkembangan lain akan saya update di channel ini, Bos. Jadi jangan lupa tetap simak terus channel ini untuk mendukung dan melihat perkembangan cempe-cempe lucu-lucu ini. Ya, lucu-lucu ini. Oke. Terima kasih. See you next time. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye bye.